panen lingan nira lumajaring latri linenggak sang trusna jemena kabisanan wara-wara patine swatama kandak leguduk manyar-manyar Adyarya kula wonten paring pangendika Kakang Durna puja kemayangan sinung boten kangelan malah wedal dinten menika wonten bebanten kalih Andaka Semeru kalian Ganggeng Kanyut abdi saking Madukara inggih amargi saking pokal dameling para senopati saking Astina lajeng kados pundi wedal samangke mila panjenengan sampun ngantos kronden damel wadyabala kedah dipun tata menika yoga kula angger Bogodenta iki badhe kula pitados ngupaya Werkudara miwah Janaka awit menika wau Senopati Agung terus Rajamna mlajar kula kinten badhe ngupaya Werkudara wah inggih yen pancen tetelo ngaten kersanipun wakne Gonden kula kantun nderek anak Prabu Bogodenta nggih wonten paring dawuh Paman Kumayana namung panjenengan nggih ingkang kula pitados mrepeki Randu Kumbala papan pesanggaranipun pun Werkudara kalih Janaka sampun ngantos kronden damel menika mangkipun julung tungkul dipun sirnakaken saking astanipun anak Prabu Bogodenta yen pancen tetelo ngaten keparingipun Paman kula namung matur sedika nyuwun tambahing pangestu kula badhe julung tungkul pecahipun Werkudara dalah Arjuna mekaten nggih ingkang prayitna ngati-ati anak Prabu Bogodenta
Duwi makandhe duwi wilangan loro makandhe adegan kaping pindho kagambaraken pesanggrahan Randu Kumbala. Senadyan salah setunggaling pesanggrahan nanging katon Amateja nelai sumundel ing ngawiyat pratandha gedhe pangaribawane. Kocapa ingkang wonten saklebeting pesanggrahan Randu Kumbala iku warnanira Sadranja Dipati Raden Werkudara iya Harya Bima iya Raden Bratasena iya Jandun Wecana iya Jagal Bilawa. Satria gagah prakosa priwiring yurit godhek wok simbar dodo rawis angler geni pakulitane kuning blengah-blengah nemu giring lamun to ngandika gleger-gleger ingkang gluduk mangsa kesanga ingkang kinarya agun-agul kalamun to manjing panyudan pusaka kuku Pancanaka panjang 1/4 meter den rangkani. Kocapa sinten ingkang ayun punika warnanira ingkang ranyi satru ing Madukara Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Bambang Permadi Mergana satriya jagoning Jawata mila datan mukal kalamun ta minangka senopati prang. Raden Arjuna mengkeraken marang pepatih Jodipati iku warnanira patih Gagak Bongkol ugi kalebet satriya Kasti Mandraguna dasar Nakala Semana putranira Nalindra ing Salagayama inggih kadangipun Dewi Kuntul Wiranten. Patih Gagak Bongkol mengkeraken para prajurit ingkang bebela maring Pandhawa ingkang dumunung wonten jawining pesanggrahan Randu Kumbala. Sirep datan pinten kang sami imbal wacana. Teka mangkono Raden Werkudara sarsara Mendaya pangudias mendhing dereng kacetha ing lati samangke.
Bimo Suyonggong Kara Sudebya Sawara Wara uga numbul kedanira kedanira pitung gedhe jalma kang uninga ing gedhe ora samari kaya patih gagak bongkol maju tak timbali patih sanget kula pundi minangka jimat sih kadarmanipun Raden Werkudara ingin sampur mentang abdi kepatihan keparing aturaken sembah pangabdi kunjuk Raden Bratasena iya tak trimo atur pangabdi tumarap marang aku mara prayoga nopi sewanu gagak bongkol inggih ngestakaken dawuh Raden kados sampun boten kirang prayogi jelamprong maju tak timbali jelamprong adiku tinampi tangan kalih sabdanipun Kang Mas Werkudara ing rementah ingkang rayi kaparing ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Kang Mas iya jelamprong adiku tak trimo pangestuku bae tampanono kula pundi minangka jimat si peparangipun Kang Mas Werkudara ing sampur mentah ingkang rayi jamprong adiku ya kejaba Kang Saya sawetara aku dumunung ana ing randu kumbala ingkang tak gagas kejaba amung perang Baratayuda wis tumapak 10 dina mlaku iki Jelamro inggih mekaten Kang Mas lugunipun sampun kathah para satriyaning negari ingkang tiwas utawi gugur wonten paprangan senadyan to Kurawa mboten kirang-kirang katangi sami kapratundan menapa dininak kula semanten Eyang Resi Bisma gugur karana mengsak kelayan ingkang rayipun Wara Srikandi namung imanipun Senopati ngamartohi pepundhen kula Eyang Seta Eyang Utara Wiratsangka gugur wonten palagan ingkang mangka menika satemenipun kinarya bebetenging para Pandhawa mekaten Kang Mas ora usah mikirke anane sing wis temeka pati sabab wis keparingi Bathara kudu kaya mengkono nanging aku ingin dadi ribeng pamikirmu kejaba Senopati Agung Ngamarta kadangku Yai Trusna Jemena monggo kanthi saknyatane durung tau ana buktine durung tau mbandhil paprangan ewadene malah wetu dene kesaning para pepundhen adikku Trusna Jemena minangka dadi Senopati Agung mengkono jamprong. Aduh Kang Mas perkawis ingkang rayipun Trusna Jemena minangka dados Senopati Agung
kula kinten boten ngemungaken adutot sing balung leting kulit ugi dhateng kebatosan utawi mawi srana majing wonten paprangan kedah mawi iguh pamrayogi iguh pertikel supados menika mangke kawunaken satru mila wedal menika Kang Mas Werkudara mboten pun menggalih Senopati Agung Trustajemena monggo sesarengan manekung Jawata muhung Jawata suka pepadang supados Pandhawa saged unggul Kurawa tumpes tanpa tabet mekaten Kang Mas Bima Suyanggong Kara Sudibya Sawara-wara ugan umbul gadan nira pitung kedik kinarita dringantos paripurna den sami imbal wacana Raden Werkudara dalah ingkang rai Raden Arjuna kocaping bretek-bretek saka katebian ingkang rayi Trustajemena aduh kula ingkang sowan Kang Mas Werkudara samarigi kaya adikku Trustajemena kang wis ngadhep ana sajroning pesanggrahan Randu Kumbala. Yen mekaten sampun ngantos kedangun lajeng munggu kula aturi miji ingkang rayi Trustajemena. Wah, slamprong adikku ya. Trustajemena padha kanthi raharja. Ih, mboten kirang setunggal menapa Kang Mas Bratasena. Keparing ingkang rayi ngaturaken sugeng pangabekti kunjuk wonten andhap padha mawantu-wantu. Iya. Tak tampa bekti karo sedulur tuwa. Dimas Trustajemena padha kanthi rahayu. Pangestunipun Kang Mas Arjuna kados lulus raharja niskala pismanipun ingkang rayi. Keparing ngaturaken sembah pangabekti kunjuk andhap padha. Iya tak tampa Kyai Trustajemena. Kejawa kang saka iku ana wigati apa Trustajemena. Mlayu kapiyandhem kaya dibalangake. Aduh, ngaturaken ketiwasan Kang Mas. Ing ngajeng ingkang rayi dasat kula minangka dados Senopati Agung. Wusana
mungsuh klayan senopati saking nagari Ngastina wonten bebanten kalih. Ana banten loro. Inggih mekaten. Ganggeng Kanyut menapa dene Andaka Semeru sampun gugur wonten ing payudan ingkang mangka mriku wau wadyabala saking Turilaya ing dipun pandhegani dening Prabu Bagadanta mujeng-mujeng lampahipun ingkang rayi mekaten Kang Mas. Duka yayasinipi kumedhut padoning lati sinabetung mreng sagedeng mubal dahanane kados pundi Kang Mas Bratasena mekaten aturipun ingkang rayi Trusna Jemena wonten bebanten kalih. Wis ora perlu dadak mikir bab iku awit aku lan kowe nampa dawuh Kresna kakangku. Senopati Ngamarta ora kena maju yen durung dibribiki perkara. Yen durung ditantang aja wani-wani mundak mengko luput marang Kresna kakangku. Inggih mekaten Kang Mas. Kocapo ingkang berdek-berdek saka jabaning pesanggrahan Randu Kumbala. Ora kaya Prabu Bagadanta Pangudya Smendri. Duh, jagat dewa Bathara. Wah, iki pesanggrahane Werkudara. Candhak dening aku. Sing tak onto-onto ya iki. Werkudara, Werkudara. Maju mrene. Aku kadangmu Bagadanta saka kraton Turilaya. Jalukamu iki mengko bakal mati saka tanganku. Kados pundi Kang Mas? Wis ora usah wedi aja iki ringa-ringa temonana. Yen pancen ana perkara mengko tandangani. Injing istakaken dawuh. Terwaca pangendikan nyuwun tambahing pangestu ingkang rayi. Ati-ati Salamrung. Ingkang rayi nyuwun tambahing pangestu Kang Mas badhe mespadakaken kados pundi menika mangke kedadosanipun Pancakara. Iya sing ati-ati aku njangkung saka katuwen Gagak Bonggol. Wonten dawuh Raden metu njaba wadyabala sing bebantu marang Pandhawa didhawuhake siyaga. Inggih ngestakaken dawuh nyuwun tambahing pangestu Raden Werkudara. Hei, anda kowe. Satrulayu tuntunane ratu sedasa
titiane dwi panggo murdaning kung ora pangling iki Janaka. Iya dasar nyata Kakang Bugadenta. Wah keparat. Ora basa marang kadang tuwa. Basa ya dadi mung Surabasa mesti Pacakara. Mapan iki wis perang Baratayuda. Wah kebeneran. Pancen sing tak onto-onto sing tak arep-arep ya kelenggan iki. Aku mungsuh Janaka apa meneh Werkudara. Yen perlu Werkudara kon katon poteng-poteng biadange keparat iki. Ora perlu ngebok koncane kadangku tuwa. Yen perlu Arjuna enggal tandang ngono. Apa? Wani dening aku. Apamu tak wedeni Kakang Bugadenta. Ora tinggal loncat sabet keprepatan dadi bletuk badangmu. Aja mlayu iki merganing patimu. Bilai antajamu. Oh, hei. Andap. Anjing. Ablas. Ora patut banget. Janaka kaya lanang-lanang dhewe mono. Wah, tak tibani anteping tangan ora digorosok malah karo aku sajake ora ngajeni. Majune Arjuna. Aja larut cayamu aja pindhi tinggalmu. Ora patut banget. Arep kuwi sedulurung mapane ana sabrang. Suaramu srone ora jamak. Kaya dudu karepe dhewe kaya bisa mecahno wesi gligen. Kakang Bugadenta. Apa Arjuna? Apa sing etok ana tanganku? Yen pancen perlu tibakno bareng gamanmu. Ketaman jemparingku kelakon tinju swarga kowe. Babah enepani Bantala Prabu Bugadenta wau karana kenging dayaning jemparing den lepesaken dening Sang Arjuna nanging eling-eling Prabu Bugadenta ingkang saknyatane Stimandraguna senadyan seda bebasan sedina kaping 7 den caketi ingkang rayi murdaning sih saged mulut mah jadi temah mulya. Kakang Prabu, blaturi wungu, Kakang Prabu. Blaturi wungu, Kakang Prabu. Oh, hei.
wanita ayu tumung ngambar sangku sumo yatal mawur madu bronto yen ngandika katon gigi telek adi ora samar iki adikku Murdaningsih nungko kelawan pun Kakang Nyai pun inggih mila mekaten Koko Prabu kepareng ingkang lain ngaturaken pangabekti kunjuk iya tak tampa bekti marang pun Kakang apa dene Murdaningkung nututi aku mekaten sinuwun kula mboten tega kelayan panjenengan wah tak jarwani Yedi natkala aku lan Siadi dumunung ana ing tlatah Tanah Sabrang mbeguru sarta wis ketrima uripe nampa kadigdayan saka Bathara ingkang akarya jagat ing atase urip siji dinggo wong telu ing antarane aku kowe apa dene Murdaningkung senajan to pun Kakang mati bebasan sedina kaping 7 janji tok cedhaki urip menapa mekaten Koko Prabu mengkono kosok bayine Siadi upamane dipateni mungsuh tak caketi ya urip awit ana bebasan urip siji nggo wong telu senadyan to iki Gajah Murdaningkung nek mati tak cedhaki ya urip mekaten Kanjeng Diwaji mengkono Murdaningkung ngono apa mekaten Koko Prabu lha iya mula eling-eling mengko nek pun Kakang kira-kira mati cedhak ana karben bisa urip wene nggih mila mekaten karang sing jenenge wanita ki cok kaya ngono kuwi inggih mekaten nanging yen kowe mengko mati tak cedhaki ya iso urip mula kang saka iku dene iki mung wis padakno wae pun Kakang tak maju nang paprangan yen iso ngedeng tangane Janaka apa meneh Werkudara nuwun inggih kawula tiraken Koko Prabu kula awat-awati saking ketepian mboten badhe seda wonten paprangan Janaka remet dadi kelaleng tangan tublek kula patun nggih angkau Ojo mlayu Arjuna wah yoi angel temen bos yoi oblak Arjuna mekaten Koko Prabu ngaturaken sembah kunjuk unesanipun Koko Prabu Nduwarawati iya Dimas tak trima sira bekti kelawan pun Kakang pangestuku tumuli tampanana ya Diya sanget kula pundi minangka jimat Koko Prabu tak sawang
Dimas Janaka nggawa gegaman arep dienggo apa? Kula badhe nyirnakaken Kakang Bugadenta. Menika wau sampun kula lepasi panah ewa semanten saged mula temah jati malih. Piyambakipun nantang ingkang rayi semedya kula lepasi panah kaping kalih. Isih kuat manah ping pindho to? Inggih awit kula menika pancen labet menawi njemparing mboten badhe kekirangan. Iya. Bagus. Pancen sak jagat kuwi ora ana sing pinter manah kaya adikku Janaka. Apa meneh manah wancine awan sedeng bengi wae titis banget yen manah ya, Di. Inggih mila mekaten Koko Prabu. Nanging ora kaya sak dagan iki. Siadi ora bakal bisa menang tanding kelawan Bugadenta. Yen ngaten Koko Prabu menika ngremehaken ingkang rayi. Lho, aja klewu penampamu, aja diarani aku ki ngremehke Siadi ora, babar pisan. Aku percaya nek Janaka pinter manah. Inggih. Nanging sumurupa Bugadenta kae sejatine nalika semono ketrima uripe ana ing Sabrang. Bisa oleh kadigdayan ingkang urip siji kanggo wong telu. Siji Bugadenta, angka loro kae gajah murdaning kung njur sing nuntun murdaning isih. Dadi upamane mengko sing mati gajahe dicedhaki murdani isih ya urip. Sing mati murdani isih dicedhaki Bugadenta ya urip. Mula angel banget. Yen ngaten kula nyuwun pamit. Gajah murdani kung badhe kula panah kersanipun pejah. Lah mengko Bugadenta badhe kula pejahi. Lah murdani isih badhe kula betahaken. Lah Mas, sing ora-ora to. Iki ki ana paprangan. Iki ana jroning perang Baratayuda. Aja pamrih marang endah warnaning manudya. Tenan iki. Saiki angel golek wong wadon sing suci lahir batin ki. Menapa mekaten Koko Prabu? Lah kok dadak maido pun Kakang ki kulino nek wong ngono. Inggih. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja ndelok endah warna. Kurang bejane mengko bakal kecemplung ing jurang kanistan. Inggih. Lajeng iki arep to kapak-kapake ora bakal mati. Yen ora mati bareng ora iso mati. Aduh. Lajeng keparingipun. Mula becik dina iki Siadi darbe panah nyep telu, landhep telu apa ora? Wonten. Panah Trisula. Lah ya kuwi enggal lepasno. Ning aja milik putri temenan lho. Iki ana paprangan. Inggih, dateng sedika. Nyuwun tambahing pangestu Koko Prabu. Ya ya, ya sing ati-ati ya Dimas Arjuna. Carita Prabu Bugadenta.
sareng ingkang rayi murdaning sih dalah ingkang abdi murdaning kung duwi panggo sak gumuk gedene semedya manjing wonten paparan mesah marang Sang Arjuna nanging dupinampi sabdanira Rakanata Ndrawati ndikaken lepasaken panah ingkang landhep 3 sinebut owah napa panah Trisula sigra den lepasaken dening Raden Janaka temempuh marang murdaning sih murdaning kung dalah Bogadanta ngemasi sirna margalayu kaya gunung Jogro mati aduh Durna panalingan nira lumajaring latri linenggak sang trusna jemena kapisanan wara-wara patine swatama Kakang Durna kula wonten paring ajawuh Adirya aduh mboten nginten babar pisan wakne menika Senopati Ngastina sampun gugur Kakang putra Bogadanta sareng kaliyan murdaning sih dalah murdaning kung duwi panggo ing sagumuk agengipun menika wae kula mboten ngertos Pak Adirya dene malah Janaka Stimandraguna. Aduh, lajeng keparingipun kados pundi? Mila Pak menika. Monggo dipun dawaken dhateng Sangjaning Parawadya supados menika mangke ngrupti punarpanipun Bogadanta murdaning sih dalah murdaning kung. Piye senika wakne Palibaya? Bocah Kurawa. Lho. Aja nganti kronden gawe. Punarpane Bogadanta apa dene murdaning sih murdaning kung enggal direpti kanthi sak tataning panembah iki stika
magiriran anggono magawe gelar gawe gelar dirada ato Wakni Durna kula wonten paring adhawuh Adyarya rene menika sampun wonten kurban menika ingkang putra piyambak Bugadenta kantun menika Senopati Pengapit Gredapati menapa Denipati Wersaya sampun mangke kula piyambak ing badhe krembak Gredapati wonten dawuh paman Pati Wersaya kula wonten paring pangandika paman ing wektu dina iki aja wedi kangelan tak percaya kowe enggal nantang Werkudara nantang Werkudara mengkono iki banjur tak gawe baris Garuda Byok dadi mboten kados wau dirada meta mboten telalene pun aber pun entek mati niku wau telalene gajah kula kanthi Garuda Byok nggih pun monggo mawon lajeng lisanipun paman kados pundi iki ngene ya nggih kowe maju mungsuh Werkudara ning mungsuh mundur aja kok kowe maju karben mengko Werkudara ngoyak kowe wong loro mongko iki wis wancine Surup Surya wis bakal ganti ladri mlebu ana ing alas Setrapuru sawise mengko ana jroning alas Setrapuru banjur mengko pusakamu tuncepna wonten pundi ana ing Bantala mbok menawa kinarya srana iki mengko patine Werkudara Janaka ngestuaken dawuh yen ngaten paman nyuwun pamit ingkang putra badhe nantang Werkudara tuwin Janaka ya sing ati-ati Gredapati Pati Wersaya aja keronden gawe ya nggih senika Sang Arjuna yes munyo kamanungsan wang-wang mangeli ngono treng kusuma kang linangkung Lamprong adikku wonten dawuh Kang Mas Werkudara kebri kahanan ningun maju nang paprangan anding marang Senopati pengarep saka Ngastina injin dadosna kaweningan karana ingkang rayi binantu dening Koko Prabu Ndhurawati saengga klampah Kakang Bugadenta murdaning kung murdaning sih dumugi tiwas mekaten Kang Mas. Wah, syukur bejo sewu.
nanging dadosna kawuningan menika wonten senopati pengapit kalih Gredapati Patiwresaya badhe mujung ingkang rayi rasah wigih ringa-ringa ana kridane musuh tandangane jagat dewa Bathara Werkudara Janaka yen pancen nyata kowe dadi senopati Ngamarta aku senopati saka Ngastina Gredapati Patiwresaya ayo tandangono bola-bali anak Pandhu anak wong tengeng ngangeng ora wani adu arep tanding karo aku. Wah, ora semingkir raupi dlamakan merot jianggutmu kuwi.